ikat Hei hei ha ha. iya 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 oh iya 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 Ekolan iya iya ekolan iya iya ekolan hei hei ha ha la Hei hei ha ha. Yo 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 yo. Enak bos. hei hei ha ha yo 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 lo pri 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 Yo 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 yo. Oi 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 yo. Raka kang kacira tresna yo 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 was nalitani ning jiwa kegandrong parasmu ya Citra Riba Indo Yo yo yo. yo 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 orang gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno koe sumanding wong liya ampuran anakku tapi siramu Yo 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 yo. yo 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 pasti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ayu roila kowe nyadya wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa
panompo Lo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya yo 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 masuk masuk Wena Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati turung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Bebasane kembang wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra iso dipaksa Hatiku percaya yen kowe pasti bisa ngilangi aku sumadi wong liya. ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Bebasane kembang dudu aku sing duwe. Yo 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 was hot Atur sugeng dumateng kang sami dateng Amrih sani badan kula wujud demam Meleng-meleng Ampun antos samya cingkleng Make munda masengereng Aku kula dumateng samya mrika Ageng ali kagum putri sepuh muda sedaya yen wonten lapak kawula nyuwun kuwi mangarsama Kula niki lare saking dusun Rembatan dereng saged totolan utan negara sanyata saged temong lunga soba ngupados ngupat jiwa bilangipun sedaya kata samya mrika sampun ngantos sami mala bringkala najan kula rupa nanging tasih macanira nadyan ala rupa kula abadi nanging tasih golongan satriwati sayekti
sedaya kang samya prisa sampun atos sami Allah Allah bring kawula najan kula rupa Allah nanging ngatasi maca nira nadyan Allah rupa kula medeni nanging atase golongane seni sayekti sawab sami nglampahi kesenian warna-warni sampun cekap dosa kawula mugi samya sekijana ngedaira sedaya sinapi peksa kawula kang rupane boten dosa Iya. terus muter mati rasa saya kepati rosaran Yo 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 yo. Yo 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 yo. Kau pujawa Yo iyo iyo iyo. cepol kau Iyo iyo iyo. hatiku tak lalekke dijalmi dune nyimpenku tak lali kaleotan saya katon sulis temu situ keindah lesamu puspita pasrenku mawar biru teko temen rino wengi gawe tatu Iya iya iya. ora Iya, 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 iya. Lombok siji wanita setiati hati kang sepoto nyengoli dijajato yo ayu widodari Suarane. Ganti tekan pati tresna suci tak adem Enak. Nora luntur nadyan ati acur mumon nadyan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sugeng tresno ora bakal luntur terus utang mati rasaku saya kebatin rotarate hatiku urung sumade tabu jawa hatiku
tak laleke bijak hidup ring impenku. Tak lali-lali ngalelotan saya katon sulistyamu sing mungkin endah esemu puspita papasrenku mawar biru neng atiku teko temen rino wengi gawe tatu. Para kanca atur pambakya nyuwun ing para rawuh sedaya. Nuwun sanget ing rawuhnya wonten ing kempalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Atur para putra atur pambakya nyuwun ing bapak ibu sedaya. Pandha bahu pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring tata. Kita sesuwun dumateng pangeran enggal nindaki kewajiban. Dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran. Do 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 do. Ah eh ah eh ah ah Ekolate
sarekoso yakani tresnamu sliramu dadi kembali ati wis tak joko rino lawan wengi beno cokalae mongso nganemke ati iki sak kuwate toyo anggonku ngakoni nanging lagu ning wektu sing terus tresnamu koyo aku ora tau ning atimu ora sekapen salah kuwi ono sliramu ning sliramu malah ngapusi aku yen wajine butuh lahir batin aku kudu liya timbang loro iki saya pedawa-dawa timbang loro malah rusak neraka wis kerep loro-loro atiku apa yang sumpah janjiku nanging sliramu ratamu nopo ngerti hatiku kan tansah kosong jagani tresnamu Sika sliramu dadi kembali hati wis tak joko rino lawan wangi ben ojo gawe wangsa ngaloki tresno kuwi sak kuwate daya anggonku grugopi nanging lakune waktu sing harus tresno ora tau ning atimu ora sakapen salah kuwi ono sliramu ning sliramu malah pusi aku besar sekali iku kewajiban umat Islam memperingati jika tidak hormat akan dapat kotor bersih tetapi yang hormat diberi amal kang suci besok yen wis mati dicamploke ana ing kene kang ngaran neraka sak lawase ora mati atas sampun cekap kang dados atur kawula kula badhe gantos critane urip ing donya pramila yen lepan nyuwun kuning pangan sama sadaya prakanca saking seni citra rimbang yo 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 oi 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 Ya, ini sebelumnya ada pengumuman Mas Herul.
Nggih, Pak. Tadi ada laporan dari penonton atau pemirsa yang kehilangan HP ya. Untuk itu kepada yang bersangkutan mungkin bisa langsung merapat di atas panggung untuk memberitahukan kepada kami ciri-ciri handphonenya dan mereknya apa ya. Monggo bisa merapat di atas panggung. Dan mungkin kepada penonton nggih yang budiman, yang baik hati, mungkin kalau Anda merasa menemukan HP, mohon kerjasamanya untuk melaporkan kepada panitia atau bisa menyerahkan ke panggung. Nanti mungkin buat Anda yang mengembalikan handphone tersebut, tentunya ada imbalan jasa sepantasnya. Monggo Mas Irul, langsung dilanjut. Matur suwun Bapak. Ora mung janji tresnaku bakal kabukti, amung dikoyahi Dewi pepujan ning ati. Yuk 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 yuk. Pindho ler kartika wayangmu katon nendah tak jaga tanpa atas tanpa sayang. Sinawang ing netra Bathara ngelir saya Arupa haripe sadurunge Rasa lir saputra Agawi ademe Raka lan sukma Asmoro kekidong pucuk tetulungo marang janmo kang kataman proto Parimono doyo Sardulo dorong nyawa haragam tresno Siroyai Dewi Kusumaning ati Dulera kartiko Wayangmu katon indah Tak jago tanpa wates tanpa sayang Sinawang ing netra Rajahyo Maruto hangripe sajroning Mas Suci. Iya iya iya. Rasa lir samudra agawe ademe ronggolan Seru seru. Dewaning asmara kekitung bocah tetulunga marang janama kang keteman rontok Toyo Hidup Saradula Ora nyawa Haragam tresno nyanyi bareng dulur yo ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yayi Dewi Kusumaning ati Doler habasari wayangmu katon indah tak jogo tanpa wates tanpa sayang Dewan asmara kidung pucuk tetulungo
kang janmo kang kataman pronton Paring ono toyo lir pindu sardulo doro nyawa dulur suarane Ciro Luse ora mung janji tresnaku bakal kaponi sira yayi Dewi Kusumaning ati Doler karadiyo pisan meneh sing banter Ciro Luse ora mung janji tresnaku bakal kapokti amung sira yayi Dewi Kusumaning ati Doler karadiyo wayangmu katon indah kang jaga tanpa wates tanpa sayang Citra Rimba Indonesia luar biasa sekali di rodat yang ketiga bersama di babak rodat putri Sri Kandinya Citra Rimba Indonesia. Malam hari ini sudah menghibur panjenengan semuanya, spesial untuk Prabu Community dan juga masyarakat Dusun Burian Desa Desa Sidorejo, tentunya masih dalam rangka halal bihalal dan juga syawalan 1400.